Pasene bingung, Bu Dokter, jerene nyongkon narepan disuntik dening melu makan diperiksa dingin. Oh iya iya iya. Diperiksa dadane nyuk nyuk nyuk, wetenge nyuk nyuk nyuk, budele nyuk nyuk nyuk. Uwes. Ngisor wudel kon dinyuk. Angger ngisor wudel dinyuk ya dadi dokter nyuk ngarang maning. Bu dokter Sela ngucap, "Wes, kemurep." Pasene manut kemurep kowe. Nah, ki Bu nambe arepan tak suntik. Oh nggih, Bu dokter kula mangke niki salah paham. Mun disuntik karo melumah jeblet diperiksa dingin. Nggih, Bu, seniki kemurep. Dokter Sela mundut suntikan. Maaf, dibuka kroket cekel bokong emeg disuntik mak ces. Pinten Bu dokter 200.000. Dokter ngemeki bokong malah dibayar. Jajal banser ngemeki bokonge tanggane dibrengkolang mung se-RT. Pada-pada tangane, pada-pada astone beda ngilmune. Ternyata anggota badan kita karo dingelmoni mahal regane tangane dokter. Wong sekolah larang ya bayarane larang. Beda karo tangan sing pegawane nyuk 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 nyuk. Pada-pada nyuk ning beda. Ki nyuk-nyuk miki tukang apa? Ah, wong tandur. Tukang tandur sedinten bayarane pinten? 250. Ya Allah. Nyenembe krungu kena tukang tandur bayarane 250. Nyesuk tukang tandur Cilacap pindah bengle kabeh. Tukang tandur pun sekali nyuk anang ilmune kenembe tangan. Tangane dokter ding ilmuni larang regane beda maning karo kike. Napa, Bu? Dengkul. Suku. Sambaran. Sikil, bahasa Indonesia ini kaki, bahasa Cilacap foot. Cilacap ki bahasa Inggris. Bahasa Cina ini cutang. Ini bahasa Cina, njenengan ora paham. Cutang. Sikil niki, samparan niki, kaki niki nek dingelmoni larang regane contoh kakange kula. Mas David Beckham, Mas Neymar, Mas Ozil, Mas Cristiano Ronaldo. Kakang inyong. Buka jiwae sarang nggone guyung nyek nemen yakin. Ora percaya karo nyong. Angger sikil dingelmoni kaya pemain bola, sekali tendang bola masuk gawang bayarnya miliaran. Memper karena sikile dingelmoni. Beda karo sikil sing pegaweane nyuk nyuk nyuk, sretet gesruk, nyuk nyuk nyuk, sretet gesruk. Ayo tukang apa jajal, tukang apa? Ah, wong galeng. Nyuk nyuk nyuk, stretet. Aku disamplong kacang. Buat nopo-nopo. Niku respon banter. Saking gemesin jenengan kan niku. Kaji Busro kene mbek nyong pengajian. Disamplong kacang. Tanggane sampeyan. Ora masalah, sing penting aja nganggo sandal ngarang men. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
nginum teh sosro nang Kota Padang. Pak Kaji Busro klambine ireng tapi duite abang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing semangat jawab uluk salam kula dongakaken mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Siapa ya? Jare Pak Haji Busro saleh dalu niki seneke gratis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahimasyaallah la yasukul khaira illallah. Bismillahimasyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahimasyaallah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahimasyaallah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para sadid wal ustazah ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula mulyakaken. Mabila khos kepada akhinal kiram panjenenganipun para rama kiai, para bapak kiai wonten ing bengleng kang mboten waget kula sebat asma karimipun saestu, mboten ngirangi rasa ta'zim kawula ingkang kula pundi-pundi kang kula taati nunjing ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos kepada forum komunikasi pimpinan kecamatan Talang, wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili, wabil akhos Bapak Kapolsek dari sektor kecamatan Talang beserta anggota, Bapak Endang Ramil dari kecamatan Talang beserta anggota ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos kepada aparatur pemerintah desa Bengle, panjenenganipun Bapak Kepala Desa Romo Kemas Ruri ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula muliakan. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada sahibil hajat, sahibil walimah sing arepan bayari nyong, panjenenganipun Bapak Haji Tobari Busro, so panjenenganipun Ibu Waisaroh sak keluargi. Mudah-mudahan panjenenganipun Bapak Haji Tobari, Ibu Waisaroh sak keluargi, sak zuriyah putra wayah keturunanipun ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabar sehat panjang umur, umur nikah manfaat barokah, diparingi zuriyah solih-solihah, saged ziarah Mekah Madinah, dados Bapak Haji Ibu Hajah, mudah-mudahan istrinya tambah. Amin. Tambah cantiknya. Amin. Tambah anaknya, tambah rezekinya. Langsung diplorokin nang Bu Kaji Waisaro. Sabar Bu Kaji. Pak Suryane wajah langsung abang jenengan. Wabilakhos kepada adik saya panjenenganipun Ananda Dr. Sela Azizah. Alhamdulillah dinten ngenjang badhe pengumuman, fa insyaallah badhe kaparingan pangkat derajat saking ngarsane Allah estu saged dados dokter. Amin Allahumma. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya keluarga besar sak putra putrinipun Bapak Haji Busro. Mudah-mudahan sedekah tepuk tangan njenengan dadosaken semangat. Ananda Dr. Sela Azizah menika sesuai dengan sumpahnya nggenipun dados dokter, manfaat kangge sedaya lingkungan, manfaat kangge keluarga, dados zuriyah yang qurrota ayun ingkang nyelametaken tiyang sepundunya akhiratipun. Allahumma.
Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Bengle, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser sing lagi sibuk ngadeg ngeyayar, tak lupa kepada jamaah yang maulid tim tuturor, ingkang tansah kula hormati nun injing kang kula muliakan Pak Ustadz ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan sing padha ngadeg ora keduman panggonan, senajan ora keduman snack jajan, mudah-mudahan keduman keberkahan, keduman karohmatan, keduman pitulungan. Bebasan setan ra bakalan doyan dedemi terandulit malampir mampir nyiplat teraklet grandung ora condong panaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung, pengajane mengko tuntas kaji busro njaluk diambung. Sing ngambung ya buka jiwa isaro karo putra putrine. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala nabi Muhammad. Kawit kula dugi mriki teng Bengle, kula ngaji pun ping kopang kaping bola bali bola. Cuma Pak Kaji Busro jarang meriksani kula pas ngaji wonten Bengle. Betul? Leres? Jujur mawon, dari tadi saya sedang meniteni dan menengeri. Kaji Busro niki asli Bengle, tapi pengusaha seafood sukses wonten inggene Bandung. Istrine mawon kondur wonten mriki jarang-jarang. Tapi Mbak Dokter Sela niki sekali kagungan hajat sing rawuh katai luar biasa. Berarti sesuai ngendikane Allah, in ah santum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Jarang kondur maring Bengle kok sekali den duwe hajat sing rawuh katah, padahal kan tanggane hajatan Kaji Busro ora kondangan. Tanggane sedo ya ora takziah, anak kerja bakti ya ora melu. Tapi kenapa sekali kagungan hajat sing rawuh kathah, saya yakin beliau sak tindak tanduke baik teng Bandung napa dene teng Bengle, in ah santum li angfusikum, tandurane apik mulane sing rawuh kathah. Niki rawuh kathah bukan karena mumpuni wong, mumpuni pun sering sangat teng Bengle. Jenengan mon bosen meriksani merongos sing mumpuni. Tapi kenapa sekali kagungan hajat sing rawuh kathah, saya yakin tandurane Pak Kaji Busro wis nandur kawit mbiyen. Nandure sudah dari zaman dulu, duwe anak alhamdulillah, duwe putra mantu yayu, putra putrine alhamdulillah sukses sedanten, sekolahe nggih pinter-pinter. Niki tandurane tiang sepuh. Saya mau titip bahasa pesen, tapi abi tetiasa bahasa Sunda ibu, tiasana cuma salit-salit wungkul. Jadi hampunten pisan ieu bahasana campur sari wae, mohon. Oh ya Allah subhanallah, Pak Kaji Busro ken perintah kula niliki mburi, masya Allah. Jebule nang selempedan yana menungsa iki, ya Allah. Tanggane Pak Kaji Busro niki. Alhamdulillah, nyomo diwe ngerti nang Kaji Busro. Kadang-kadang Kaji Busro niku dua minggu sekali kondure mriki. Jarang banget warga masyarakat pada nyapa. Nyapane niku nek pas lagi bulan Ramadan tok kan ngarep-ngarep THR. Pancene niki wong Bengle dangsare kados niku Kaji Busro. Tapi insyaallah Pak Kaji Busro seneng. Mula kei napa setiap tanggal 12 Desember khususe tanggene akhir tahun menika Pak Kaji Busro ngontenaken pengajian sak pirang-pirang kiai, sak pirang-pirang mubaligh menika dipun undang, bukan lagi pamer. Dudu lagi sombong. Tapi putra-putrine Pak Kaji Busro, khususnya Mbak Dr. Sheila, berkahnya orang tua tidak hanya ketika orang tua sedang mendoakan anaknya. Saya ulang. Berkahnya orang tua tidak hanya sekedar ketika orang tua mendoakan anaknya, tapi ketika wong tua lagi nyeneni anak,
tahu nyeneni napa mboten? Nyeneni ku cara kene? Jalang. Cecet. Bahasa bengle kuwi kaya bahasa planet Saturnus soalnya. Mandan aneh. Nyeneni cara kene napa? Enggak yami. Dalam Pak Kaji? Enggak nyami. Ujar kula Pak Kaji Busra mangkene iki pun mboten saged basa bengle ya Allah. Soale kawito ketemu kula nganggo bahasa Inggris. Itu menan saestu. Ngajine sekolah kuliah urip gesang sugeng usanang Bandung tekan bengle ujarku ora bisa bahasa bengle. Jebule Pak Kaji Busra sing nganggo bahasa enggak nyami, guys. Pak Haji anu posifut niki kan seragame pada-pada ireng niki kira-kira kula pantes napa mboten diangkat dados anake Pak Haji Busra. Keprimen bojone ngarang maning ke anak Haji Waisaro ngarang maning seng ganteng-gantengnya sesugi-sugi Kaji Busra. Aku enggak mau jadi yang kedua ya, sorry, hello. Emangnya gue wanita apaan? Bujang be pirang-pirang. Betul Kaji Waisaro? Tos disit. Aman Bu Kaji. Walaupun Kaji Busra kawito lirik-lirik nyong. Nyong jane mandan curiga. Orang liriknya gue jere mumpuni amplopnya mandan larang. Salawatan dingin. Salu ala Nabi Muhammad. Kena ya. Gue sampean jelegra-gruk nangkono kita tugasnya ngapa. Yo nyambut gawe. Salu ala Nabi Muhammad. Salu ala Nabi Muhammad. Karyawane pegawene Pak Kaji Busra rawuh selawatan karo joget. Niki dalam rangka dina ngelus-ngelus urang. Metu sekang dapur malah wake mlengkung ya urang. Dadi makene iki selawatan karo gerak ora masalah. Apa maning sing gelange tekan sikut lho. Niki diniati nggone selawat gerak muga-muga dadi tambah sehat. Ngaten nggih? Alhamdulillah niki grup rebananya saking pundi Bu Kaji Waisaro? Saking bengle mawon. Subhanallah. Tapi apik tenan lho niki. Status saya kaya rebana internasional dunia akhirat malah tekan. Niki karena semangat saya sawer dulu kangge grup rebananya. Nggih, sami-sami. Pinter nemen gone nerima, ora usah repot-repot tapi ditampani. Kalau seneng nyawir santri ketimbang nyawir biduan. Maka alhamdulillah mudah-mudahan tambah solawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dokter Sheila, berkahnya orang tua tidak hanya ketika orang tua sedang membiayai dongakne anak, tapi ketika wong tua ganyami. What? Enggak nyami. Niku berkah sing luar biasa. Memang maaf, terkadang wong tua nek lagi enggak nyami anak niku bahasane nyelekit. Bahasane nyelekit. Karena jujur itu memang menyakitkan. Mboten percaya takon karo anak mbarepe Kaji Busra. Mesti Kaji Busra nggone ngelingna, kowe anak mbarep. Anak lanang bisa dadi palubi, bisa dadi teladan go adik-adine.
memang bahasanya nyelekit, tapi ini ku berkah. Karena ketika rumah kita masih ada suara bapane gak nyami anak, mamane gak nyami anak, niki berkah suara yang paling indah tengah landunya sing patut kudu disyukuri. Maka inilah kenapa, maaf nun sewu, Pak Kaji Busro ngontenaken pengajian setiap tahun karena beliau paham wong tua siji bisa ngrumati anak wulu, tapi anak wulu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Betul. Laras. Wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Astagfirullahalazim. Ya Allah. Dadi modele wong bengle iki kuwi. Ketahuan saiki. Sipate asli wong bengle kene. Shallu ala Nabi Muhammad. Inilah kenapa aturan adab niliki wong mriyang, nueni wong sakit, menjenguk orang yang sedang sakit ada adabnya. Yang pertama, mendoakan supaya cepat ma, cepat ma, mantun. Karo kiai ora basa. Ulang. Arane niliki wong mriyang didongakna kon cepet ma. Mari. Eyalah. Mari karo mantu niku sa. Sae. Nang arep dewek. Banter. Salah. Dongakna kon cepet sembuh, kon cepet mari. Hari ini kita dihadapkan di masyarakat arep niliki wong mriyang, arep tilik wong sakit, niku kudu gawa duit. Minimal kudu gawa amplop, nyangking kresek, betul? Leres. Besok dokter Sela akan dihadapkan paham antara mriyange wong kota karo mriyange wong desa. Mriyange wong kota niku gawane buket kembang tilik wong mriyang. Tapi mriyange wong bengle ya Allah numpak doplak. Doplak cara kene apa? Dompleng. Numpak dompleng, numpak truk sedesa tilik maring rumah sakit kabeh. Betul. Leres. Nginjang bak dokter Sheila, dari senyumnya beliau niki dokter sing ramah. Supaya parane dokter niku tanggung jawabe gede. Kenapa kok niki diwontenaken tasyakuran dalam rangka saking senenge Pak Kaji Busro putra putrine sukses KB, terutama Mbak Dokter Sheila, karena dokter niku sekolahnya larang, sekolahnya larang. Wong setunggal buku mon bisa regane 400.000 setunggal buku. Urung mengko praktek barang mayit, tuku mayit gue, tuku mayit. Mulane ngilmu niku gak sembarangan. Wong duwe iman tapi ora berngilmu bahaya. Duwe ngilmu tapi ora duwe iman ya lebih berbahaya. Mulane angger anggota badan kita dingilmuni mahal harganya. Contone Mbak Dokter Sheila, tangane dingilmuni larang regane. Ana pasien teka ibu-ibu gawa bayi, ternyata bayine mriyang. Bu Dokter Sheila, niki nun seulah anake kula cabi diperiksa dening komandan anget badane. Nggih, Bu, diperiksa nang Mbak Dokter Sheila, bun-bunane nyuk nyuk nyuk, dadane nyuk nyuk nyuk, wetenge nyuk nyuk nyuk. Pinten Mbak Dokter Sheila? 1.000 mawon, Bu. Senyukan 1.000 ya langsung dibayar, emang tuku brambang. Pasene kondur, ana pasien maning,
ibu-ibu nembe tandur nang sawah jerewake pada lara. Dokter Sela ke jajal nyong disuntik ben mandane awake kepenak. Pak dokter Sela ngendikan, "Ya, melumah." Pasene bingung, "Bu dokter, jerene nyong kon narepan disuntik dening melumah kan diperiksa dingin." Oh iya iya iya. Diperiksa dadane nyuk nyuk nyuk, wetenge nyuk nyuk nyuk, budele nyuk nyuk nyuk. Uwes. Ngisor wudel kon dinyuk. Angger ngisor wudel dinyuk ya dadi dokter nyuk ngarang maning. Bu dokter Sela ngucap, "Wis, kemurep." Pasene manut kemurep kowe. Nah, ki Bu nambah harapan tak suntik. Oh nggih, Bu dokter, kula mangke niki salah paham. Mun disuntik karo melumah jeblet diperiksa dingin. Nggih, Bu, senekis kemurep. Dokter Sela mundut suntikan. Maaf, dibuka kroket cekel bokonge meg disuntik mak ces. Pinten Bu dokter 200.000. Dokter ngemeki bokong malah dibayar. Jajal banser ngemeki bokonge tanggane diprengkolang wong se-RT. Pada-pada tangane, pada-pada astone bedang ilmune. Ternyata anggota badan kita karo dingelmoni mahal regane tangane dokter. Wong sekolah larang ya bayarane larang. Beda karo tangan sing pegawane nyuk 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 nyuk. Pada-pada nyuk ning beda. Ki nyuk-nyuk miki tukang apa? Ah, wong tandur. Tukang tandur sedinten bayarane pinten? 250. Ya Allah. Nyenembe krungu kena tukang tandur bayarane 250. Nyesuk tukang tandur Cilacap pindah bengle kabeh. Tukang tandur pun sekali nyuk anang ilmune ki nembe tangan. Tangane dokter dingelmoni larang regane beda maning karo kike. Napa, Bu? Dengkul. Suku. Sambaran. Sikil, bahasa Indonesia ini kaki, bahasa Cilacap foot. Cilacap ki bahasa Inggris. Bahasa Cina ini cutang. Bahasa Cina, njenengan ora paham. Cutang. Sikil niki, samparan niki, kaki niki nek dingelmoni larang regane contoh kakange kula. Mas David Beckham, Mas Neymar, Mas Ozil, Mas Cristiano Ronaldo. Kakang inyong. Buka jiwae sarang nggone guyu nyek nemen yakin. Ora percaya karo nyong. Angger sikil dingelmoni kaya pemain bola, sekali tendang bola masuk gawang bayarnya miliaran. Memper karena sikile dingelmoni. Beda karo sikil sing pegaweane nyuk nyuk nyuk, sretet gesruk, nyuk nyuk nyuk, sretet gesruk. Ayo tukang apa jajal? Tukang apa? Ah, wong galeng. Nyuk nyuk nyuk, sretet. Aku disamplong kacang. Boten napa-napa. Niku respon banter. Saking gemesin jenengan kaliku. Kaji Busro ki nembe nyong pengajian. Disamplong kacang. Tanggane sampeyan. Ora masalah, sing penting aja nganggo sandal ngarang men. Ya Allah, ndak masalah.
lo sering disamplong kulit jeruk. Sing penting aja nyamplong karo sandal. Jenengan gemes kali kula Bu, ya Allah. Ana mbek anake ustaz nganti disamplong kacang. Ya lo Yusartina. Niki ngajine nganti jam pira karo Kaji Busro? Jam pira? Cicit. Ki sampean ngatur-ngatur nyong ini lu bayari apa ora? Rame lu bayari ngaji nganti jam pira niki? Nanti jam loro subuh? Nyemungga jam sanga lebih seprapat. Mudune jam loro subuh. Berarti ngajine patang jam. Patang jam setengah. Oh, jebule wong benglek kuwi gregas-gregas ya. Ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Wong galeng kan iki gue nyuk. Set nyentok pindah nang kene samplong maning. Nang kana mau samplong nyong pindah ring ngene. Nang kana mandan angel Pak Haji. Nah, tapi wonten layar teng mriku. Wonten layare mboten? Mboten. Ya mengkondingin sabar. Ki sepirang-pirang kabel ana salon barangan. Nyong kuwi raine ora beda ora. Esi ajek cilik ireng merongos. Jenengan ora bisa weruh raine kula ora masalah. Sing penting suarane gena nyuk. Ki, wong galeng kan iki, Bu. Dicicit nyentak praktek. Wis pada pindah purung ge. Mbak dokter Sela nganti pindah. Wong galeng kan iki kuwi. Nyuk, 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 sretet, gesruk. Wong galeng sedina bayarannya pinten, Pak? Satu sewu, alhamdulillah. Nganti galeng benang ilmune. Apa maning dadi dokter nyekel masalah bab kesehatan? Kesehatan iku paling larang regane sebab ternyata nikmatane maghbunun ala kasiri minan nas, as-sihatu wal farahu. Dua nikmat yang sering melalaikan manusia yang gini ku, nikmat sehat dan nikmat sempat. Ternyata nikmat sehat niki nikmat sing tiada tara. Jenengan nun sewune, sofane anyar rega 14.500, tapi bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? TV ne ta iya, layare tipis banget mereka TV sungsang. Pitulikur inch tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Dokter niku sumpahe luar biasa. Mboten namung sekedar wisuda sarjana niku mboten. Disumpahe niku khusus ngangge kode etiknya saking IDI, Ikatan Dokter Indonesia. Sumpahe niku bener-bener kanggo nulung wong. Mula kenang apa rata-rata dokter niku dari kalangan sugih supaya ketika bener-bener ana wong jaluk tulungan ora mung sekedar ngarep-arep bayaran sekang wong mriyang sakit tapi bisa nulung temenanan. Lah niki kan wis diajari saking Kaji Busro. Saben tau lah enggane. Cece langgar Kaji Busro wong pelit betitil bakhil kucren jelantir kayu pilku Danil. Gue ngapa nganti ana sunatan masal, santunan anak yatim yatim piatu kan mending gue sugih dewek, gini mboten? Mending gue bandane dewek, tapi nyatane Kaji Busro sudah menanamkan seneng sodako karo putra putrine dimulai dari kawit saben dintene gone sodako ora ketinggalan. Apa maning karo masyarakat lingkungan lagi karo wong adoh Pak Busro dijiwit be malang ngupai. Halo, halo. Kaji Busro ki di Amalia dijiwit malah ngupai dientuti malah bayar. Kaji Busro modele mulane kenapa sampai rumah makane mun 7 cabang teng Bandung. Jenengan kedai nek ana wong sugih aja malah iri cemburu. Kita niki belajar kenapa kok bisa sugih, kenapa kok bisa sukses. Ndeleng wong sugih kudune melu seneng. Engko disi sabar nembe be dicilingak ya bener-bener rakaton-rakaton mengko disit urung mriki urung weruh nyuk-nyuk urung weruh ya nyuk-nyuk ki nang isi nyekel kulite kacang disamplung nang Nini Sartina kuwi nang kono kinyum. Oh
Bukaci nun sewu jenengan ngrenggunuk nang kono. Lenggah teng kursine kula mboten napa Bukaci. Nggih. Dalem. Nggih, soalé genah niki kula nggih liwat. Jenengan nang kono kaya dadi sumpel dadi nyong bingung. Rati mundur sekedhik nggih ngapunten Teh Siti mundur sekedhik ke sana Teh. Sik nyarep ari ngono ya ra kepenak nang kono lanang-lanang dibokongi barang. Mbok nganti dibokongi malah nyetrum gremet-gremet malah dadi repot. Ya nyentek niliki, tapi niliki sedhele ya nyong ngecek lokasi dhisik. Nek kirane aman, lah nyong arepane ari ngono sering. Jenengan aja iri ya Bu yang kondingin ya. Ya alhamdulillah begini lah resikone dadi wong ayu. Sik, permisi nggih Pak Ustaz. Oh ya Allah. Rame nemen ya. Kiye tanggane Kaji Busro kabeh? Iya. Ala ngaku-ngaku sampean. Ketara lagi ngarep-arep THR. Alhamdulillah niki nderek seneng ngapunten sangat bisane mboten kula tiliki. Teng mriku nggih kathah banget soalé Bu, kena memang suara niku yang terbanyak adalah sing dipilih. Dados jenengan teng mriki ora pati akeh, paling pirang blindidok iki sing ngene. Aman lah. Ndak masalah. Mboten nonton layar ya teng mriki? Mboten nonton. Oh pantesan, tapi kan nyonang bengleng ngajinnya kini sering banget Bu. Ngerah masalah, ngajinnya paling iku baik lah. Wis disit ya. Nyonang kini bisa mikir ke anak Pak Ustadz yang kini nyetrum barangan. Mandan gremet-gremet tegangan tinggi nangkono permisi maning lewat. Lewat maning nang ini. Assalamualaikum. Pun kangen apa dereng tenggulo? Ternyata Kaji Busro sudah menanamkan adab kali putrane senang bersedekah. Mulane nggone disumpah dados dokter Mbak Dokter Sheila nyuwun barokah pandunganing jenengan. Mudah-mudahan saestu-estu dados dokter ingkang saged manfaat, dokter ingkang saged menjalankan sumpahnya iso berguna kanggo tangga lingkungannya. Amin Allahumma. Shalu ala Nabi Muhammad. Tuku aci diwadahi gelas, mangkat ngaji atine. Nah, kaya kue jadi backing vokal, aja jadi backing soda, meneng-meneng malah melar, selusin. Amin Allahumma. Allahumma salli wa sallim.
kresek ireng isine apa jajal kae. Niki Mbah, Pak Lurah beto gula kopi teh. Ya Allah. Jerene lurae anu kiai. Masih gane cilik wong mriyang gula kopi teh. Ono be mriyangi setruk jantung kon medang kopi. Pernah ke mau lurai karo ngamplopi jajal dibuka ngamplopi pira. Niki Mbah isine 20. Ya Allah. Dari lurah bengkok ke ambak. Tilik mriyang isine amplop 20.000. Nikilah akhirnya terpatrik di masyarakat. Nek tilik wong mriyang kudu nyangking, kudu ngamplop. Padahal tilik wong mriyang cukup dongakna. Wong mriyang kan radoyan mangan. Nggih mboten? Aneh menungsa gue. Agi waras ora nasing nawani panganan. Bareng mriyang takoni sate ya, sate, sate. Apaan mangan anggur ya kayak gitu ya. Ngisuk naik mari mriyang, ngisuk plesir ya, maring selawi kana ya. Agi mriyang padha radoyan mangan, agi waras langka sing namani panganan. Lah ngapain mriyang padha gawani panganan? Iki sajane ora anggone kana adabnya tilik wong sakit nggih pun menika cukup ndongakna supaya cepat sembuh. Yang kedua, tilik wong sakit ngasih motivasi sama sanak sedulure, karo sanak familynya, karo ahli warise, karo sing rumati wong mriyange. Ngasih motivasi kepripun nggih anu Mbak Sela. Sela apa Seli? Sela. Mbak Sela tapi dokter ding bentawane ngsartine kene. Ki aja nyemplung apa-apa ki ya. Nyaki pindah nang kene ki. Supaya nyunang kene mandan betah sedidik. Mesti nang kana be kepengin dicelingak nang kene disamplong. Shallu ala Nabi Muhammad. Oke, Mbak Sartina. Sampean ki arane ngrumati wong tua kudu sing sabar, nemen. Ngrumati wong tua ususe kudu sing dawa. Soale arane wong tua tambah dina tambah rewel. Kadang ngomongnya sokane bawel. Jadi sampean nggone ngrumati aja karo ngomel-ngomel ya. Arane ngrumati wong tua ora kaya ngrumati bocah. Ngrumati bocah rewel-rewel nyenengi. Agi nangis mamane ngucap karo anake mana giginya? Mana giginya? Ana giginya. Bocahe nyengir gawe seneng. Lah ngrumati wong tua mriyang, agi rewel anake ngucap mana giginya? Mana giginya? Sekali nyengir ayam bipa dapating pertok. Maka ngasih motivasi ngrumati wong tua mriyang kowe sing sabar. Lanjenengan ya Allah, anak mantu kok ngrumati mertua. Apik nemen berkah. Mulane luar biasa sampean anak mantu tapi ngrumati mertua kaya dene wong tuane dhewe. Insyaallah berkah rezekine lancare luar biasa. Masih motivasi begitu. Yang ketiga, adab tilik wong mriyang, adab tilik wong sakit. Kok ternyata yang sakit sudah parah, sing sakit ternyata sakit tua, maka jenengan kari nunggu-nunggu wasiate. Dudu nunggu warisane. Salah nang masyarakat. Barang wis tua bekane klokor-klokor pada nyiapna sertifikat. Sing mriyang ya nelang saya, aloh, ya Rohman. Barang wis tua rasane kaya kenaman ya Allah. Ana mumpuni nang gone kadibus ronyo ora bisa ngunjungi. Gara-gara ning ngadeg sedhela dengkule kenceng. Kempole manteng. Ya Allah ya Rohman. Mulane ke nyoncek ngomong ya karo anakku padha ke. Dirungok nang dingin ke ngomong. Arane wong angger wis tua kaya ke apa maning ke rasa renyong.
jadane nggone ambeken rasane wis sesek nemen kaya kaya hawo. Kae tanah sinang sebelahe Kaji Busro, kae nggo anak mbarep. Si nomor loro uli sawah nang sebelahe bengkoke lurae. Lah, si nomor telu bontote bisa uli omah kene setanah-tanah. Mangane bontote malah gelem ngrumati nyong sebojo-bojone barangan. Jadi sing ngrumati nyong ge bisa uli tanahku seomahe sasertifikate. Kena nyong bareng wis tua kaya-kaya halo. Ngajeng sedela be rasane ora karu-karuan nemen. Pimen arep ngunjungi pengajian anggone Kaji Busro. Lah wong nganggo kathok angel nemen dinggo. Pisane nganggo kathok angel dinggo. Lah wong anu kathokan bolongan siji nggo siki loro. Pancesan keserimpung serimpung bahan ya halo. Sampean guyon nurung nyicipi wong tua. Ya malah ana wong tua kang ilang ngomong jekeprok ya. Pancenen wong enom ora padha pengertian. Ki ngomong kaya iki ketone sepele belajar kawit nyong umur 8 taun kuwe. Kawit nyong SD kelas 3 nyong wis belajar ceramah. Nganti bapane kula sing meksa kula niki supaya bisa belajar nganggo bahasa suara kakek-kakek. Belajar nganti di kampleng nyong. Taboki nang bapane kula, dislentik mau ora nang raksa menurut saya. Bapake kula nabok-nabok temenan, ngampleng-ngampleng temenan. Lah kawit kelas 1 SD taun 2001 kula umur 5 taun, bali sekolah angon wedhus. Habis angon wedhus ya Allah, nyong ki dina-dina isina karo dodol es kancane kula bali sekolah pada les renang kula bali sekolah ngon wedhus. Tapi saya belajar saking Pak Kaji siapa ya lalen iki ayo Busro karo sing arep ngamplopi malah kelalen. Saya belajar saking Pak Kaji Busro tanduran kue ya ngesuk bakal arepan ngunduh siapa sing nandur bakal ngunduh. Kula sempet iri. Saya berpikir begini Mbak Sela, bapaknya aku didik nyong keras, nganti nyong ora pernah dolan. Kalau zaman cilik sampai hari ini gak pernah dolan. Seumur hidup kula 18 tahun belum pernah kula ke pasar malam. Belum pernah sama sekali nyicipi euforianya pasar malam. Gak pernah. Mungkin ngesok nek karo bojone nyong ya Allah. Sederhana banget maring pasar malam numpak prau rak-korak. Apa ke jenenge? Ala nyong ya ora ngerti arane lah kunyung krungu-krungu tok. Ngene urung pernah dalang. Korak-korak. Korak-korak. Korak-korak enggak tahu. Ah, oh pura-pura enggak tahu. Kula seumur hidup kula 18 tahun belum pernah nyicipi yang namanya pasar malam. Bali sekolah angon wedhus, bali sekolah dodol es kancane kula les renang. Akhirnya saya ngucap dan saya hari ini lagi panen. Mien kula nandur saniki panen. Mien kanca-kancane kula les renang, saya belum pernah nyicipi les renang, saiki kula gawe kolam renang. Nembe perismian kula wingi Pak Kaji Busro. Mbok pilih sifu ten jenarepan kolam arep berenang nang kolam renang iku nggih mboten napa. Saleh Kaji Busro di kolam renang dewek. Mbok sifute arepan berenang nang kolam renangku ya monggo. Tapi kolam renang kami pengusaha neneki mboten untuk umum non sewu perawan-perawan nganggo bikini cawetan tok. Hanya ada dua kolam renang. Yang pertama kolam renang 50 cm untuk anak-anak kecil mawon. Lajeng yang kolam renang satu ingkang pokok adalah untuk para atlet. Khusus atlet renang. Terus kami niki memang punya guru kangge atlet renang supaya sing renang niki mboten namung sekedar dolan-dolan mawon, tapi memang ada tujuan ngilmunya. Mula akhire kami punya tujuan tangga teparone kula kon pada milu kerja. Terus kula dinten-dinten ceramah, saya ndak pernah ngurusi ikut campur bisaroh amplop. Saya punya wali, saya punya orang tua, saya pasrahkan kepada orang tua saya. Sehingga bapake kula
mengalokasikan bisaroh meniko kangge buka grosir dan eceran. Terus ngajeng niku toko grosir dan eceran, ajeng wingking adalah kolam renang. Akhire sing mone ora nyambut gawe dadi nyambut gawe. Ana sing goreng mendoan, dodol soto, dodol mie, lajeng daweni wedang kopi, wonten sing dadi tukang bersih-bersihnya, wonten sing dados satpamnya, bahkan anak-anak mudanya bisa dados karyawan tenggene grosir dan eceran depan rumah saya. Niku pemikiran saking bapane kula. Kula melambutan mikir sama sekali, kula hanya mikir ceramah bahwa kula pikir orang nana wong tua arepan blonjokna anake niku mboten wonten. Saya percaya kali bapane kula karena didikane bapane kula akhirnya muncullah saya yang sekarang. Semanten ugi Mbak Dr. Sheila, hari ini kita hebat karena sekarang bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Artinya hari ini kita harusnya berpikir kita bisa nandur apa ben anak keturunan kita nyicipi tandurane kula panjenengan sedaya. Jadi tidak ada kita niki hebat dengan sendirinya, tidak ada. Walaupun kita niki sekolah kuliah mikir pakai otak kita, tapi tetap niku berkait yang sepusing begitu luar biasa. Maka kula wau awali tengajeng bahwa berkahnya orang tua tidak hanya ketika orang tua sedang mendoakan anaknya, tapi ketika wong tua lagi nyeneni, ganyami, nyeneni anak, niku berkah sing luar biasa. Saya sempat mikir bahwa bapak saya mengeksploitasi saya ketika saya kecil. Saya berpikir bahwa bapak saya enggak adil. Kenapa adik-adik saya mboten dikamplengi? Kenapa adik saya mboten ditabok? Kenapa hanya saya sing ditabok? Ternyata hari ini saya panen. Ketika dulu kula ditaboki, arep nangis rasane kula. Tapi saya pikir, ngapain kula nangis? Niki adalah bentukan dan didikan dari bapak saya. Saya bersyukur saya kelahiran tahun 95. Jajan kula kelahiran tahun 2000. Taboki nang bapaknya tek lapor nang maring polisi kasus KDRT bapaknya dadi napi nang penjara. Saya kelahiran tahun 95 sehingga saya berpikir bahwa niki adalah karakter bapak saya mendidik kula. Nanging non saya mboten saged jenengan tiru bapaknya kula untuk menciptakan mumpuni-mumpuni berikutnya. Karena setiap mental anak niku masing-masing. Dari Mbak Sheila, adiknya, dari kakaknya mesti karakternya berbeda. Bocah 5, sifatnya 5. Kelapa setundun kan rakembar kabeh. Ana sing kelapa kiring, kelapa dari, kelapa kopior, kelapa gabuk, para maning kelapa gerbudeg. Anak kita begitu, Bu. Anak 5 sifatnya 5, enggak bisa dengan cara satu pendidikan untuk mendidik satu anak niku mboten saged. Maka nikilah kenopo yang diharapkan orang tua mboten derajat pangkate anak. Monggo tanglet karo Kaji Busro. Nggone nyekolah nang nggone didik anak mboten ngarep-arep bandane anak. Mboten ngarep-arep dunyane anak, tapi yang diharapkan orang tua adalah awwalatin sholihin yad'ulah. Maka sing disebut Kanjeng Nabi bahwa idza mata ibnu adam inqata 'amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw 'ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Sing dimaksud amal jariyah menungsa sing arep ora putus ana telu. Sing pertama shadaqah jariyah, yang kedua ilmu sing manfaat. Dan niki yang lagi dibentuk karo Kaji Busro, awwaladin sholihin yad'ulah, dongane bocah sing saleh-salehah. Hari ini wong salah kaprah. Wong tuane sedo meninggal dunia, acara nelung dina, mitung dina, matang puluh, nyatus nyewa acara khol, sampai-sampai nanggap ngundang jamaah yasin, ngundang ustad kondongani. Ternyata sing dongani ustate, sing maca yasin jamaah yasinnya, malah anaknya sibuk pada gawe story nang WhatsApp. Tulisannya story ini lagi yasinan nih guys. Orang melu maca yasin. Salah kaprah niku. Kan sing dimaksud awwaladin sholihin yad'ullah, ya bocah sing maca yasin dume bisa mbayari jamaah yasin, dume bisa ngundang ustad. Berarti anggar ustadz sing donga dadine au ustadin sholihin yad'ullah. Au jamaah yasin sholihin yad'ullah. Bukan anak yang soleh-soleh wong anu jamaah yasin. Maka nikilah keing nopo yang diharapkan Kaji Busro. Putrane dadi pengusaha anak mbarep. Nomor lorone dadi dokter, si nomor telune si proses niki. Silakan dadi dokter, silakan dadi pengusaha, tapi ngerti dasare agama. Mulane kabeh ustaz diundangi teng mriki nggih niku. Karena kepingin duwe anak sing sukses, tapi sukses ya sukses sing santri, sukses kiai sing ngerti paham agama. Amin Allahumma. Amin.
kula nenek ketunggon wong meriang, ketunggon wong sakit, aja nunggu-nunggu warisane, tapi nunggu-nunggu wasiate. Apa wasiate? Contoh, onten tiang meriang pun sepuh, meriangi meriang sakit, jenengan nunggu wasiate, ternyata ngucap niku sing meriang, keh anakku kabeh, aku pan ngomong, alhamdulillah anak kenyong telu sukses kabeh dadi wong, langkah sing dadi cempek. Anak barep dadi pengusaha sukses, nomor loro dadi dokter, nomor telune alhamdulillah ya isi SMA ya isi sekolah. Nyongking nggone duwe amalia, saben lebar salat maghrib anakku tak kirimi hadiah Fatihah ping 40 ji. Bocah siji tak kirimi hadiah Fatihah ping 40 ji. Yang kedua, weton hari kelahirane tak puasani. Dan yang ketiga, ya anak ijazah sekang kiai. Nek kepingin dia anak sing manut, halo. Niki khusus untuk seorang ibu, khusus nggih ibu niki. Kepingin duwe anak sing manut, sing nurut, mboten nakal, seorang ibu jangan ngresiki sikil sing siji karo sikil sing sijine maning. Maksudnya ngeten. Sikil kiri kadang kan dikusuki nganggo sikil tengen. Ngaten, Bu. Niki jangan dilakukan. Nek kepingin duwe anak sing soleh solehah, duwe anak sing manut nurut, jangan membersihkan kaki kiri dengan kaki kanan atau sebaliknya. Kadang nun sewu ya tungkak karo tungkak niku digosok-gosok kadang pas wudhu niku. Ketinggal sepele. Tapi seorang kiai yang maringi ijazah sama kita, nek kepingin duwe anak sing nurut, aja ngusuki sikil kiri nganggo sikil kanan, karena nek jenengan nglakoni itu sama halnya jenengan karo kewan. Kewan kaya iku, Ibu. Ngene ngusuki karo sikil siji karo sikil sijine maning. Nun sewu apa abote jenengan kagungan asto, astone kanggo ngusuki sukune. Niki namanya muktadul hal, menempatkan sesuatu ya sesuai dengan tempatnya. Tapi nek jenengan ngusuki sikil siji karo sikil sijine maning, tidak menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya, akhirnya dua anak bocahe nakal karena tidak sesuai. Ketinggalan sepele, tapi niki ijazah, niki amaliah, dilakoni silakan, boten-boten masalah. Oh niki adalah satu ijazah. Maka ketika ada orang yang sedang sakit, sakite sakit parah, sakite sakit tua, silakan panjenengan nunggu-nunggu wasiate. Aja malah nebak-nebak. Kadang ana wong nebak-nebak, Bu Sartina wis tilik nini ngatemi apa durung? Wala Bu, nyong mingi tilik nini ngatemi. Jebule Mbah ngatemi wis ora nang omah, wis digamari rumah sakit. Nyong takon karo dokter Sela, jebule mriyang wis parah, alah kabule pating slawer banget nang dada. Nganti ambekane bagi klokor-klokor, wis nganggo batok nang irung. Cantek deleng aku ya melas rasane ya Allah. Ambekane wis klokor-klokor kayane ya ora kuat suwe nek ora dina setu ya minggu kae. Nyong ngucap kae iki jenengan guyu, berarti wis Pak nang masyarakat wis umum. Sering kejadian seperti itu. Lah, kene ora dina setu ya minggu ora kuat sih kae. Ternyata mendoakan orang cepat mati mboten namung makruh, haram hukume. Niku berarti kan dongana cepat mati niku. Kita sudah mendahului kehendaknya Gusti Allah. Kan orang ngerti, jebule wis dicepeng nang dokter Sela dadi marine. Arane dokter niku ndek ijazah ndek amalia. Mesti setiap dokter niku punya keyakinan yang kuat. Kadang-kadang zaman mien ana bocah mriyang digawa maring gone bu bidan. Jangankan dimek nang bu bidan, digawa maring gone ngarepane wis mari bocahe. Gara-gara apa bidane orang mung sekedar dia punya ilmu kesehatan secara formal, tapi punya ijazah, punya amaliah, dia punya keyakinan lakoni amaliah sekang gurune. Kadang-kadang orang mung dimek nang dokter, nembe digamaring tekan ngarepan omahe pe malah terus ngentut jus. Dadi legane ora sida mriyang, nembe digawe ngarepan omahe. Lah pamane nganti dimek langsung marine. Niku berkait dokter, mboten namung sekedar sekolah formal, tapi ada ijazah punya amaliah tersendiri sehingga amalan ini kinda tekna berkah. Ternyata nasi ngucap Sartina ngone mriyang wis nemen banget ya Allah nek ora setu ya minggu. Iki jenenge mendahului kehendake Gusti Allah.
dongakna wong cepet mati, haram hukume. Jangankan dongakna cepet mati, arane ana lagu ora ketemu prawane tak enteni. Jarene ora ketemu prawane tak enteni randane. Berarti kan ada dua opsi niku. Dongakna supaya cepet cerai pegatan, berarti yang kedua supaya dadi randan dongakna si lanang cepet mati. Cepet mati niku. Niku jan boten pareng sangat ora ilok. Jangankan dongakna cepet mati, menggagalkan pernikahannya orang saja niku sudah disebut bukan umatnya Kanjeng Nabi. Maka hati-hati dengan bahasa, hati-hati dengan ucapan. Niki yang sedang dilakoni Bapak Kaji Busro sak keluargi, diparingi rezeki sing berkah luar biasa. Gusti Allah niku Maha Adil, Maha Kuasa. Kula panjang sedaya wis paham arane rezeki pun kaya roda berputar, kadang di atas, kadang teng tengah sedeng, kadang di bawah. Pak Kaji Busro mesti ini pengusaha sukses, wis menyicipi kabeh. Pas lagi kolepe kepripun, bagaimana nggone usaha. Mora orang mungkin arane wong lahir langsung sukses. Langkarane bayi lahir langsung bisa melayu. Kabeh penuh dengan perjuangan. Ikhris alama yang fauka, wasta'in billah wala ta'jis. Dadi menungsa semangat, gayu barang sing manfaat. Wasta'in billah, nek ana masalah jaluk pitulungan karo Gusti. Lan Kanjeng Nabi titi pesen wala ta'jis, aja males, aja mbeler, aja keset, aja sungkanan. Karena nopo arane wong kepingin sukses ya kudu rekasa. Halo. Halo. Kepingin sukses kudu rekasa. Sengsara karo rekasa ki beda. Sengsara niku mung terima nasib lah, melarat ya melarat bae kaya lah. Kari nunggu BLT karo PKH. Karena sengsara. Tapi rekasa niku senajan keadaane susah nanging tetep berusaha golek ridhone Gusti Allah. Walaupun dia keadaan yang susah nanging tetap kepingin bangkit. Niku namanya rekasa. Kan ana lagune. Job. Wis disawer. Ora pengertian. Yo nyambut gawe, nyambut gawe. Begini, itu tadi kan lagunya Kus Plus. Cah santri orang ngiringi lagu-lagu biasa toh bu, rebana ya diiringi nggo selawatan. Mulane ya lagune kudu ngepasaken ya wis ke persiapan. Persiapan dingin ke. Lagune tetep selawate santri, sholawat ala Nabi Muhammad. Yen ngaku santri wis sak mestine ya kudu ngaji, ya kudu ngaji. Sik sabar. Kodi sit. Jenengan kon dadi backing vokal. Kayak gitu contoh nindingin. Yeah. Giliran bocah sing pada teriak-teriak. Jenengan dadi backing vokal. Kok disit mas, kayak gitu contoh nih. Yen ngaku santri wisa mestine, yo kudu ngaji, yo kudu ngaji ki gue. Yo, ben gue ngaji nanti jam loro subuh. Betul Pak Kaji Busro, munggai jam sangat lebih seprapat. Mudune pragat selesai jam 2 subuh. Ya Allah, aku tidak bisa membayangkan Bu Kaji Waisaro amplopet dawane kaya ngapa. Salam ala Nabi Muhammad. Yen ngaku santri wisa mestine ya kudu ngaji. Yen oleh ngilmu senajan sitik ya sholallahu alaihi wasallam. Oh ya Adnan.
Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah anger buket nemen ki rebanane berarti nganti jam 2 subuh temenan iki. Ibune kuat. Sampai jam 2 subuh kuat. Bapak-bapak sanggup? Sanggup. Bapakne sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Napsi-napsi. Ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa dan sambut manfaat maslahah barokallohumma. Anu niki pun jam pinten? Jam pinten? Jam pira? Jam sanga? Jam sanga? Kita kowe ngerti ya, mataku ora picek ya Bu ya. Ngareng mening jam sanga nyoba mikir munggah jam sanga lah bisa prapat ternyata. Setengah 11 Pak Haji Busro. Dalam-dalam. Oh kados ngaten ya Allah. Ki. Rungokna. Aku tak ngomong ke tanggane sampean apik nemen. Ke sing dadekna berkah rezekine Kaji Busro. Nang ngendi-ngendi ya, wong nanggap nyong, nanggap mumpuni, niku ndumehna bisa mbayari niku sekarepe dhewek. Kadang-kadang ngucapin, sing suwe kok wis mbayari ku. Rata-rata wong nanggap kula Kaji seniku, Pak. Kaji Busro mangke niki ngucap, wis ora apa-apa mbokan kesel iki. Ngareng saestu niki makin niki beliau ngendikan seperti itu. Kulo niki ora pernah ngapusi. Saestu Kaji Busro niki kulo lagi cerita amal ya Kaji Busro temenanan. Rata-rata tiang de duit niku sembarangan. Dumehno bisa mbayari. Dumehaken dheweke kuasa nyekel duit, Pak. Kadang-kadang jujur mawon kulo pernah tersinggung memang. Lo pernah tersinggung diundang teng pengajian sehingga saya menyebabkan saya turun dan tidak seyos tausiah. Kejadian ini ngapunten sangat dan daerah Pemalang. Ora tak sebut na daerah. Ngapunten sangat Pak Haji. Lo tersinggung niku gara-gara saya datang. Saestu kula niki mboten sakit hati. Karena saya berpikir saya juga bukan siapa-siapa. Saya menempatkan diri kalau pengajian pasti kula dugi kasik. Sesuai dengan perjanjian. Kula dugi mriki persis mangkene niki. Perjanjian setengah songo kalau tuh gimriki. Kenapa? Karena saya nibok na awak. Saya ini hanya seorang santri. Saat dermo kalau niki namung seorang murid, maka saya harus teka kasik. Kalau dijanjeni naik jam 9 malam, saya dugi setengah 9. Kenapa saya lebih kasik setengah jam? Karena untuk ngobrol sama Saiful Hajat, untuk foto-foto, mau dokumentasi, yang zamane saat niki ngaten niku. Untuk ngobrol lah. Bercengkrama kepriye carane kepingin perek karo keluarga. Saya lakoni seperti itu di setiap pengajian. Lah kejadian kalau teka setengah sanga dijanjikan naik jam 9 malam. Dan ternyata sampai jam 9 kurang seperempat tesi selawatan sing nyalakaken flash niku lho. Sing agin jaman kan kados niku, Bu. Ndak masalah, mau selawatan nanti tekan subuh ndak masalah. Tapi kan harus ada pembagian waktu yang ketat. Yang tertata, yang rapi. Sehingga jam 9 kurang seperempat masih solawatan dan belum dimulai acaranya, saya bertanya. Kalau gak netang let niku, kali ketua panitianya, karena walaupun acaranya sunatan hajat pribadi, katus Pak Haji Busro niku mempersilahkan sama kepanitianya. Akhirnya saya tanya sama ketua panitiane, Pak Panitia, kula niki arepan dinaikkan jam berapa? Ternyata ketua panitiane bilang, mumpuni, mengkonek pragat ngaji aja langsung bali. Tapi ngenteni doa saking para habaib. Wah, kula seneng malah, mboten masalah. Yang terpenting kula niki tahu saya naiknya jam berapa, Pak. Mereka ning ngucap, insyaallah mengko delat maning. Iya, delat maning maksudnya nyemuga jam pira. Mengko lebar mahalul kiam sampai tegentek ping telu. Iya. Nyung naik jam berapa? Mereka akhirnya ngucap jare naik setengah 10. Saya datang setengah 9, berarti dinaikkan setengah 10, nunggu sejam ora masalah.
karena arane arep ceramah ya kudu nunggu to, Bu. Nunggu sejam ora masalah, tetep tunggu. Nanti setengah 10 belum dimulai-mulai acaranya. Masih solawatan terus. Akhirnya Korea belum dimulai. Ngapunten sangat. Saya paling enggak suka karo wong ning nun sewu nek tertakoni, acarane napa mawon? Anu acarane nung sambutan setunggal. Lah, apa pembukaan ora dihitung? Pembawa acarane be kadang-kadang lawak di situ we. Urung pembukaan koriknya. Koriknya maca Quran 10 menit, selawatane 5 menit, berarti 1/4 jam kiambek. Durung mali sambutan ketua panitia, Mas Enggarina camat-camat ora nyambut. Camatnya nyambut juga, pun waktu 45 menit niku. Lah akhirnya setengah 10 tetep belum dimulai acaranya. Akhirnya masih kula sabar kula nunggu. Saya sama sekali ndak emosi. Kula niati kula teka mari ngene nunggu nganti sejam punjul saya niati silaturahim. Sampai jam 10 tetep dereng dimulai. Tengah sangat teker jam 10 masih belum dimulai acaranya. Akhirnya kula meneng. Kula namung mendel Ibu. Kula mboten semaur apapun, saya tidak menuntut hak apapun karena sudah melebihi waktu yang ditentukan. Sampai kula mendel. Akhirnya mungkin karena panitia ora kepenak kali kula, enggak ada kori, enggak ada pidato sambutan, enggak ada saking Pak Bulurah, akhirnya kula langsung dinaikkan jam 10. Berarti kula nunggu sejam setengah dewek, Bu. Suwene luar biasa. Akhirnya yang tadinya maaf nun sewu, saya enggak ada niatan nun sewu sangat untuk membatalkan ceramah saya. Tapi setelah kula naik teng panggung, Soibul hajatnya niku nun sewu bakul nasi goreng. Ora gelem nyelingak raine kula. Ora gelem nemoni kula. Entah napa karena kula wadon piyambake lanang sehingga beliau tidak mau nemoni kula. Saya ndak masalah kalau tidak menghormati saya karena saya namung bocah, tapi tolong hormati waktu. Lah bareng teng nang panggung kula hormati Soibul hajat namanya si ini. Beliau tidak merespon sama sekali. Nyelingak raine kula pun boten. Akhirnya kula ya wis niki memang harus ada beberapa pembelajaran teng masyarakat. Akhirnya kula bareng wis salam wis mukadimah kula ngucap karo jamaah. Saya naik teka teng mriki dijanjeni jam 9, tengah 9 saya sudah sampai, sampai jam 10 saya baru naik. Maka ngapunten saya tidak ada niatan ceramah, tapi niat kula adalah kondangan. Akhirnya kula ngamplopi karo saya bulajat pengantin sunat tetek amplopi nangnyo 500.000 malah. Mboten namung pengantin sunat, Pak. Ban seretek amplopi 1 juta nang kula. Karena ben kula mboten mangkel sih. Untuk menghilangkan rasa mangkel niku kula sedekah. Kula matur, ndak ada rasa kecewa saya, ndak ada kula mangkel karena kula niate kondangan. Akhirnya saya bulajat tak amplopi, lajeng banser kula amplopi, sampai-sampai kula ditakoni karo sing wadon. Untung sing wadon mandan ramah. Dadi pantekan nggo obate kula sing wadon ngucap kiye kiye. Lah terus ki amplope pimen mumpuni ora tertampa wong nyong ceramah be ora kon nampani amplop. Terserah njenengan. Niku bisa roh amplop arepan diapakna monggo kersa. Saya tidak menerima amplop bisa roh. Maaf, kalau sampai ada orang yang nun sewu ndumehaken iso mbayar kiai, mbayar ustad nun sewu sangat. Bahasanya seperti itu nun sewu. Dumehno, gampangno. Kami bukan, saya bukan kiai, wong kula niki namung sekedar santri, tapi ngapunten kami ceramah tidak hanya sekedar serta merta niku ngamplop, arep-arep amplope. Kula ado-ado saking Cilacap kula mriyang wektu niku baru pulang dari rumah sakit, saya angkati teng mriko. Saya tidak bilang bahwa saya sedang sakit karena kula kepingin profesional. Lah kok nun sewu ning kana takon, "Ki amplope pimen, mung ceramah ora kon nang amplop, demi bisa mbayari kula." Akhirnya pancen kula matur, saya tidak mengharapkan bisa roh amplopnya, tapi saya itu kula niki hanya kepingin silaturahim, melas jamaah sing nungguni suwe. Akhirnya dari separo ada yang setuju dengan prinsip saya, separo ini lagi agak kaget. Maka nun sewu maaf, kami kiai mubaligh niku sudah sangat paham kok, tujuan wong pengajian ki arepan apa. Menawi beliau Pak Kaji Pusro sama sekali mboten nonton non sifat pamer, pamane pamer kan kursi pisan, neman-neman sih Bu. Dina-dina gue ngundangi kiai. Lah pamane ngesuk yang ngasih 3 hari ke depan masih pengajian pirang kiai bae sing diundang. Karena beliau niatnya sedekah, niatnya bener-bener muliaaken masyarakat dan memuliakan para masyayikh, para kiai. Dan saya bukan kiai, saya hanya bagian dari santri. Lan mangkene iki Pak Kaji. Oh ya tepuk tangan dulu ndak masalah. Berarti
kita hari ini tidak hanya belajar saking ceramah kulo, tapi kita belajar saking wong sugih sing sugih temenanan. Ini beliau diwastani oleh Kanjeng Nabi, laisal ghina an kasratil ardi walakinal ghina ghina nafsi. Sugih itu bukan dari banyaknya harta, bukan dari tingginya pangkat, tapi sugih adalah dari ayeme ati. Beliau ngendikan, wis mumpuni nek kesel mbokan jenengan arepan wis ya wis kue wong sugih kue. Matur nuwun Kaji Busra, ya Allah. Jan Kaji Waisara pantesan ayu glowing, gelang ben nganti tekan sikut ndek bojo pengertiane luar biasa ya Allah. Dijaga Bu Waisara ben ora dilirik karo ibu-ibu ke pamane sing garang wati nang sebelah kana. Nek nang kene langkang garangan, anane garang wati nang sebelah kana. Insyaallah neng kenang kene salehah kabeh. Ibu rumah tangga sing ahli ibadah kabeh. Amin Allahumma. Niki berarti kalau ceramah wis 1.5 jam alias karo tengah jam. Pak Kaji Busra nunggu kula sampai 2.5 tahun. Kali tanggane meteng babaran nanti meteng maning. Kemutan apa ra ceramah nyonang bengle sing ngagi ngarani bos cangkem arinyong. Kemutan kue Kaji Busra wis ngundang nyong kue sing ngarani bos cangkem kisi nangkini maning ketar kiki. Jan sampean maning iki sing nyamplung nyong karo kacang iki. Lho diarani jare bos cangkem, jarene bakul jamu diarani bos jamu. Anu rumah makan diarasani bos seafood. Lah jare nyong tukang ceramah bos cangkem. Nyusike mutan bae iki iki. Wong bengle kuwi sing ngarani, mbok nang bengle wektu kuwi? Iya bener? Ya Allah. Mancen bener-bener wong bengle iki. Bahasanya kayak bahasa planet Saturnus. Anang ganyamnya nanti bos cangkem yang kemutan kinang benglege. Aka panjenenganipun Pak Kaji Busra sudah mempersilakan dan perjanjian saking Pak Kaji Busra memang ceramah kula niki 1.5 jam. Biasanya kadang 2 jam tapi beliau paham. Kula niki pun beberapa hari belum pulang ke rumah sampai harusnya kula nginep karena besok pagi kula teng Cirebon. Tapi karena supir kula pun 3 hari jalan melas. Karena supir kula hari ini supir ingkang sepuh, dados harus saya pulang ke Cilacap dulu, ganti supir, ganti asisten, mangkat mangke kula lebar subuh. Tekan ngomah kula jam kali mangke kirang langkung. Tekan ngomah nembe, ya orang geletak bu. Langsung mangkat maning. Alhamdulillah resiko seperti itu. Dalam-dalam cair-cair. Udunya sing ngomong Pak Kaji Busra, tanggane sampean kuwi sing ngarani. Inilah kami keluarga besar Kaji Busra. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge kepanitiaan dan keluarga besar Kaji Busra. Didongakaken nggih, niki Dr. Sheila nginjang badhe pengumuman. Kantun pengumuman nggih, Pak Dr. Sheila nggih. Hari napa berarti antuke pengumuman? Hari Senin. Kula nyuwun ditirakati dirangi puasa Bu Aisyah. Hari Senin berarti kali ngepasi ngalah barokah dinten Senin menika dipun berkahi ibuke nderek poso. Ora ketang nun sing menawi ibuke lagi ngudur nggih Pak Kaji Busra ingkang muasani. Monggo dipun puasani, dipun kata-kata zikir kali maca selawat pasrah kali ngarsane Gusti Allah napa ingkang dados hajat Mbak Dr. Sheila, mudah-mudahan dipun ijabah saking ngarsane Allah. Amin Allahumma. Pak Kaji Busra sekalian sakeluarga diparingi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat ingkang barokah, paringi putra-putri ingkang saleh-salihah, usaha ingkang lancar, usaha ingkang barokah, keluarga sing mawaddah warahmah sakinah. Barakai kali masyarakat keluargi, datus keluargi ingkang ahlul jannah, ditetepakan imani, ditetepakan islami, ditambahi ikhsani. Amin Allahumma. Wasun ampun kontur ampun jengar rumin, sak mangke tetep doa penutup saking Pak Kiai. Kangge ngalah barokah tabarukan karena kula namung sadherma santri, santri niki tugasnya direk tabarukan ngalah barokah kalian para masayih. Sumangga saking kula matur nuwun sangat Bapak Kaji Busra Ibu Aja Waisara, wasilan jenengan kami difasilitasi untuk silaturahim dan ngaji bersama dinten menika. Kemudian matur nuwun sangat Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama wonten ing kene bengle ingkang derek mangayu bagyo kali hajatipun Bapak Kaji Busra. Ya Allah matur nuwun, ya Allah niki udang cumi lobster barangan betul kan Pak Kaji kan? Nggih. Pak Kaji, ya Allah sekerdus gede Pak Kaji.
Ah, ora kepenak tapi seneng nyong Pak Haji ya Allah. Kula dados mboten enak. Ampun kondur ini Bu, kita masih 2 menit mawon. Tong mriki mon sekedap 2 menit. Kita nderek mengaminkan doa yang diimami oleh Pak Kiai. Kula nggih tetap lenggah teng mriki sareng kalian Pak Haji Bu Sro dan keluarga. Sumangga. Saya kembalikan kepada Mukosimul Aukot. Matur nuwun sangat sedaya kalepatan nyaki pamunten. Mudah-mudahan hajatipun Pak Haji Bu Sro sampai awal ngantos dumugi akhiripun mboten wonten alangan satunggal pun menapa. Tansah mboten manfaat masalah barokah. Allahumma. Usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tipun imami kalian Bapak Kiai, saya kembalikan kepada pembawa acara. Semoga sallu ala Nabi Muhammad. Untuk doa akan disampaikan atau dipimpin oleh Al-Ustaz Ahmad Muzakir SPDI MPD. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim barik ala sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam radhiyallahu anhu kulli sahabat rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha min jami'il hajat wa tudahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha lika 'ala darajat wa tuballighuna biha qasal ghayat min jami'il khair fil 'ayyati wa ba'd mamat. Allahumma inna nas'aluka salamata fid din wa 'afiyata fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawfiqan qabla al maut wa rahmatan lil mu'minin ba'd al maut. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqima shalah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Salamun 'alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak para ibu hadirin sekalian, demikian acara pengajian akbar dalam rangka tasakkur bi ni'mat dan santunan anak yatim yang telah kita simak bersama tausiah dari beliau Al-Ustazah Mumpuni Handaya Yakti. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan akan menjadi suatu pelajaran buat kita semua untuk kehidupan ke depan. Dan kita ucapkan selamat jalan kepada Ustazah Mumpuni Handaya Yakti yang akan langsung menuju ke kediaman beliau di Cilacap. Sebagai pembicara, mohon maaf barangkali ada salah kata. Dan kembali saya ingatkan untuk acara besok pagi. Untuk acara besok siang jam 14 atau pada duhur akan dilaksanakan santunan anak yatim diiringi Qosidah El Sida dari Semarang. Kemudian malamnya Kamis malam Jumat kembali Qosidah El Sida akan menghibur kita semua masyarakat desa Bengle dan sekitarnya. Dan malam Sabtu kita akan bersama-sama mendengarkan tausiah dari Gus Ulin Nuha dari Cilacap. Demikian saya akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipersilakan Ar-Rasul.